Dulur edisi ngukur bok. Edisi ngukur bok terok. Yo, mongane sukure kabeh bukae. Iki mastere iki. Apa ya? Tukang mbok warai lah, bener kok wis. Foto iki. Hah? Foto. Foto? Ukurane? Endi? Tokno tak anune ukurane. Disimpen tak kena, Jo. Wis meneng kon. Engko tak screenshot iso iki. Wis yo. Samping. Edisi jiplak. 55. Ya. Saiki munggurine. Nah, lurusnya nah. Piro? 70. Wis yo. 70. 70. 70 yo. 70 ah. Karene. Oh, gitu. Ya amet dek. Seket 5 juga 5. 70. Udah, anu toh. Ini rolas. Langsung berarti ukuran gini rolasku. Ukuran gulungan sih. Rolas itu toh. Ini rolas. Ya ngisor ngalah SOH. Gen mate gen mantep kono. Power SOH. Dia now you. Kira Kak? Kau ndi nyeplak am? Krune Dian Audio iki. Yo. Sonurek. Iya Kak? Kan anginnya langsung Mas, Dewi berapa coba? Mas. Met Mas. Lho, iki ora ono wong ukut apa piye rek ngalah yo. Bener metu lero. Lek delok kalau. Iki krune Dian loro iki. Enggak. Lho, enggak. Wangi dulu kudu blok. Gini? Ana ojo. Lanang yo meneng ae.
wong lanang. Ini masih dikocak bro. Ini kopras lagi nih. Yo Mas. Kalian ndi Mas? Kombinasi. Iki aja lho. Ini ternyata masa kongguri to. Tapi iki gak kongguri. Kok sampe monster aku to. Jemput dulu aku mare. Manajemen cadangan 4 in 8 out asli LMS 4080 digital audio. Ngumuk sih. Iya Dixonnya PV TNT